wilujeng dalu selamat malam. Good night Dik Niken Salindri. Iya, alhamdulillah kita bisa ketemu lagi ya, Mas. Alhamdulillah. Ini ada di desa Ngadipiro. Ngadipiro, Wilangan nggih, Mas? Wilangan Nganjuk. Wah, hebat sekali penontonnya luar biasa hebat. Biasa. Dari mulai yang sini, ada yang dari pojok-pojok juga. Tadi sama soto, sama rawon juga. Mas Akbar tadi makan apa? Makan soto rasa sama rawon sama. Iya kan sama Mas Akbar kan kopong. Aku minum soda gembira. Iya. Mas Akbar tadi apa? Minum es jeruk. Es jeruk juga. Kang tekane tanpa sangka Susanti Amarsudi ana tepi darmaning kautaman sadurunge dumadi jagat raya kang ana muhung gumelaring alam suwung ingkang langut datanpa pagut heneng hening niskala nikmating pramudita sinaputing durgama sasireping kaningan tinitah purweng kayun pulo ambuka wewaraning carita sinungging pralampita ginupit langening budaya luhung ananging negari pundi to ingkang dadya purwakaning kandha muhung ing negara Hastina ya Gajah Uya ya Liman Benawi ya ing Kuru Janggala lah sinten to ingkang jumeneng nata mbau dendha Anyara Prawati ingkang minangka gegununganing bangsa Hastina tetela wis ana pilahe dhewe-dhewe yen kethek pragosa buta raseksa dewa awawisik pandhita apeparap yen ratu
wenang aja juluk nenggih ingkang aja juluk Prabu Duryudana, Prabu Suyudana, Prabu Jaka Pitana, Prabu Tripamangsah, Prabu Gendari Suta ya Sang Desta Rastratmaja. Sinten to ingkang kepareng ayun? Lah punika toparan para Hastina Danyuang Durna, ya Resi Kumbayana, ya Sang Bharatwaja Suta, ya Sang Dwijawara. Dereng ngantos tewijil pangandikane Kasaru rawuh ingkang Eyang Talkanda peparap Begawan Bisma, ya Sang Dewabrata. Gapyuk rerangkulan manembrama keng Eyang tumuli denajak lenggah sajajar senen sinenenan tan kantun sebane Rekyana Patih Harya Sengkuni ingkang minangka warangka dalem nata Ngastina. Kapernah paman kelawan Sang Nata parantene sedya sanadyan wis kalabduk yuswa kinarya pepatih tetela Sang Patih lebda ing olah kamandhaka. Ora neh yen to rinten dalu anggung caket lenggahing kelawan Sang Buminata. Wonten ingkang lenggah amari kelu yayah konjem wadanane Rayinata satriya ing tirta tinalang Raden Kartamarma. Mangkono sabdanira Sang Buminata ingkang dereng kawiyosing lisan. Darajating praja kawuryan wusunyaruri
tanpa palupi atilas tuti no sarjana kelu kalung lun kala tidha tidem tandhaning dumadi Iwang suksma mangadilen nuwih mugi ngayomana mring panjenengan ingsun. Duh, Eyang Panemban Mahatma Bisma dereng dangu rawuh paduka Eyang Panemban ing Stinggil Nagara Ngastina ingkang wayah pun Suyudana ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk sandhap padha paduka kengiyang ing Talkanda. Putuku bocah bagus, putuku bocah Jenrara, nggir, putu Prabu Duryudana. Ya wis ndak tampa dene jeneng sira ngaturake sungkem pangabekti kunjuk marang pun Eyang. Ora liwat pangestune pun Eyang ing Talkanda Maragage tampanana ya Duryudana. Bojo pangestu ingkang rumentah sampun kula tampi. Kula kalungaken jangga kapeteking pranaja rumengketing Waradaya. Mugi amembana bagya kayawanan kula. Yang boten langkung kula dherekaken pinarak lenggah ingkang mrayogi. Semune wis ora kurang anggonipun Eyang lenggah ana madyaning sasana kene kok nggir Duryudana. Semanten ugi kula pun durna ngaturaken salam taklim kunjuk Panemban ing Talkanda sang Panemban Mahatma Bisma. Iya Durna wis ndak tampa tiba sepadha-padha. Nun inggih kula aturi lenggah ingkang sekeca nggih Panemban. Sak rawuhipun Panemban Mahatma saking Praja Mbaron.
kula pun pati senggune ngaturaken sungkem mugi kunjuk nggih Panembahan. Ya pati senggune wis ndak tampa. Yang rumaos mongkok bombong jroning penggalih dene kalenggan sak mangke paduka Eyang Mahatma Bisma sampun kepareng rawuh wonten setinggil negari Ngastina. Sepisan malih kula ngaturaken gunging panuwun namung paduka Eyang Bisma ingkang saged paring pepadang dumateng keng wayah Punduryudana Kanjeng Eyang. Putu Prabu matur lamun to keng Eyang sing bisa paring daya pepadang lakar kados mekaten. Musik to. Apa dina iki negara Ngastina utawa Putu Prabu Duryudana lagi kalimput ing pepetengger? Apa sing lagi kok penggalih matura marang pun Eyangmu Mahatma Bisma? Mbok menawa pun Eyang bisa paring srana, mbok menawa pun Eyang bisa paring cara kinarya pepadanging swasana ing negara Ngastina kene kulup siang pantara ratri amung cipta kulon tanol yan kaeksi mila katur kang cunda maneh Om Rama dewaning sun ing Purwa madya wusananipun samendang tatanana kang karempit mbok menawi kula matur wonten klenta-klentuning pangucap kula nyuwun agunging samudra pangaksami Eyang. Iya mara gage matura nggir Duryudana prasajan kewala ponco hari kapengker kang wayah Duryudana nampi sasmitaning Jawata lumantar pasupenan jroning alam pangimpen kula ngawuningani wonten soroting lintang ingkang maewu-ewu cacahipun. Lintang ingkang wonten ing akasa maewu cacahipun kala wau dangu sangsayaning dangu kadi dene seratan Dewanagari. Lamun to kawaos nenggih mustika jati garagapan raos sing manah kula Eyang dupi nyumrapi lintang ingkang kadidene seratan Dewanagari kala wau. Namung Eyang ing talkanda ingkang saged paring dawuh
Menika sasmita menapa ingkang kula tampi Eyang? Dadi pun Eyang dirawuhke ana Stinggil Ngastina kuwi mung disuwuni pirsa babakan pangimpen. Lho nggih. Mosik to. Apa pujangga Ngastina kene ora ana sing bisa paring dawuh kang gumathok marang Anggir Jaka Pitana. Senadyan to kathah pujangga dhateng Astina nanging madhep mantep raos sing manah kula namung Hyang Mahatma Bisma ingkang paring dawuh. Wo ya Nggir, ya. Pun Hyang sak gaduk-gadukku ya Nggir. Sak bisa-bisaku. Nanging ngene. Sadurunge pun Eyang jlentrehake pangimpene Anggir Duryudana mau, pun Eyang bakal nyuwun pirsa luwih dhisik apa sebabe manungsa mau kok bisa ngimpi, apa sebabe titah kok bisa ngambah alam pasupenan. Panginten kula awit panggantaning manah pengangen-angen ingkang kababar jroning sari satemah dados wujudipun pangimpen Kanjeng Eyang. Ngono ya kena. Ning durung trep mungguhipun Eyang ing Talkanda Nggir. Malah babar pisan. Malah babar pisan pun Eyang kula aturi paring dawuh. Sebabipun menapa kok manungsa saged ngambah wonten alam pangimpen Kanjeng Eyang. Ngene yo Nggir. Sebab kabeh mau ana sejarahe tumrap babakan pangimpen. Para sesepuh biyen, para leluhur biyen yen mulang marang putra wayah mesti nganggo dedongengan supaya ora gampang ilang. Dongeng sejarah babakan pangimpen. Iya. Sejarah dongengipun kados pundi? Apa ana wanci kang mirunggan kanggo pun Eyang dongeng sejarah babakan iki? Monggo. Monggo sak wetahipun kula borongaken dhateng Hyang Mahatma Bisma ing Talkanda. Lenglenging driya mangu mangungkung kanduhan remang lirlena tanpa kanen lirlena tanpa kanen yen tantulusa mengko sang dyah utama ngene Nggir. Mula bukane manungsa mau bisa ngimpi biyen ratuning dewa ing kahyangan Suralaya kang bebisik Bathara Guru mau tumurun ing Madyapada. Ratune dewa kang tumurun ing Arcapada mau madheg ratu ing negara Kapilawatu. Ajejuluk Sang Prabu Sri Maharaja Dewa Buddha. Ya Sang Prabu Sri Maharaja Dewa Buddha mau ratu kang kawitan
ana ing jagat gumelar iki. Ya panjenengane mau sing ngripta pangimpen Kadara Dasih kulup. Kadara Dasih ya nggih. Tegese wengi wanci ratri utawa wayah dalu ngimpi esuk kudu dinyatani. Oh, nembe ngertos kula menika Sang Panembahan. Menawi pangimpen Kadara Dasih menika ingkang ngripta Bathara Guru ingkang jumeneng ratu wonten ing pundi kala wau? Ing negara Kapilawatu. Oh, nggih, nggih. Lajeng kados pundi? Sakwuse ngripta, ya toh? Sakwuse ngripta pangimpen Kadara Dasih. Bathara Guru ora kuwat ngratoni janma manungsa ing Madyapada. Awit manungsa mau duwe karep dhewe-dhewe. Duwe nepsu ingkang kadhangkala angel ditata. Gancare crita Bathara Guru jengkar saka Madyapada kondur ing kahyangan banjur nimbali dewa putra-putrane cacah 5 Duryudana. Sinten mawon putra-putranipun kala wau Kanjeng Eyang? Angka pisan Bathara Bayu, angka loro Bathara Brahma, angka telu Bathara Sambu, angka papat Bathara Kala lan sing pungkasan Bathara Wisnu. Dewa 5 mau kadhawan supaya tumurun ing Ngarcapada ngratoni jagat gumelar iki. Ngratoni ing jagat wetan, kulon, jagat kidul, jagat lor kang pungkasan tengah panter. Bathara Bayu madeg ratu ing jagat wetan ing negara Medang Hawa. Jejuluk Prabu Bima Sekti. Banjur Bathara Brahma madeg ratu ana ing jagat kidul ing negara Medanggiri jejuluk Prabu Budawaka. Banjur Bathara Sambu madeg ratu ing jagat kulon, madeg ratu ana ing Medangkawi jejuluk Prabu Samburaja. Lah sing pungkasan Bathara Kala madeg ratu ana ing jagat lor, ana ing negara Nusa Kambana jejuluk Prabu Kalayuwana. Kang pungkasan Bathara Wisnu madeg ratu ana ing Pancer Tengah ing negara Purwacarita jejuluk Prabu Sripata. Banjur Dewa 5 mau ngripta impen dhewe-dhewe kulup Duryudana ingkang dipun ripta Dewa gangsal kala wau menika menapa kemawon Kanjeng Eyang. Mangkene Bathara Brahma ngripta impen papat cacahe kang aran Kawarsita, Kasudarsana, Kacakrabawa, kang sarta sing pungkasan Kadara Dasih. Dene Bathara Bayu ngripta impen turu. Bathara Bayu ngripta impen ya kuwi turu ngimpi Pandhita Wali. Impene sing diripta kelawan Bathara Bayu kuwi ana papat. Ya kuwi ngimpi Pandhita Wali. Lan kuwi impene wong turu riptaning Bathara Bayu. Lah kang sak banjure Duryudana Bathara Sambu ngripta impen telu cacahe kang aran Iblis, Adam lan Kawa. Bathara Kala ngripta impen papat cacahe kang aran Kala, Kali, Kadal, Tikus.
Lah sing pungkasan Bathara Wisnu. Bathara Wisnu ngripta impen mung telu kang aran Titiyoni, Gandayani lan Puspatajem. Dados pangimpen Titiyoni, Gandayani kang sarta Puspatajem menika riptanipun pukulun Bathara Wisnu. Manut dongenge ngono nggih. Sakwise angger Duryudana midhangetke dongengipun Eyang, nah dongeng iki mau aja dipangan mentah. Kudu diratengi, kudu dimasak luwih dhisik. Duryudana sejatine dongeng iki mau mung nggambarake yen to manungsa lair ana ing Madyapada kuwi ora ijen. Ning manungsa lair ana jagat gumelar kuwi dikanthi anasir patang perkara utawa dulur papat. Ya kuwi anasir bumi, geni, banyu, angin sing sarinane sawengine ngancani anak anggir Duryudana. Sedulur papat 5 panter mau piwulange para leluhur biyen sing wajib dilestarekke Duryudana. Mekaten Kanjeng Eyang. Iya nggih. Jeneng sira kuwi ana sing ngancani sarinane sawengine ing jagat wetan, kulon, kidul lan lor, pancer tengahe anak Prabu Duryudana dhewe. Ingkang mapan wonten ing jagat wetan ingkang bebetengi dhateng kula menika sinten? Lan sinten ingkang bebetengi sarina kang sarta wenginipun Duryudana saben dinten Kanjeng Eyang? Kula pun Duryudana cumadong dawuh. Mangkene ya Duryudana sing mapan ana jagat wetan sing betengi Duryudana kuwi anasir angin dewane Bathara Bayu. Mulane Bathara Bayu kuwi dadi ratu ngratoni jagat wetan. Anasir angin iya nggih. Anasir angin lungguhe ana jagat wetan. Malaikate Jabarala wernane putih, dina pasarane legi, ngono. Mula tumrap wong Jawa, pasaran legi lungguhe ana wetan. Ya dina legi mau sing wiwitan, merga wetan kuwi saka tembung wiwitan Duryudana. Salajengipun banjur sing ngreksa anak Prabu Duryudana ana jagat kidul kuwi mau anasir geni dewane Bathara Brahma, malaikate Makahala wernane abang, dina pasarane paing. Mula paing kuwi lungguhe ana kidul kuwi anasir geni ingkang mapan ana ing jagat kidul kuwi mau Duryudana. Lah sabanjure kang mapan ana ing jagat kulon kuwi anasir banyu dewane Bathara Sambu, malaikate Hasarapala wernane kuning, dina pasarane pon. Lah ewadene ingkang lungguh ana jagat lor kuwi anasir bumi dewane Bathara Kala. Kala iki tegese wanci utawa wektu. Mula mubenge jagat, mubenge bumi iki gandeng wanci sing beda-beda. Ana padang, ana peteng, ana rina, ana wengi, mangkono sak panunggalane kula. Mekaten Kanjeng Eyang. Iya. Lah anasir bumi dewane Bathara Kala
Malaikate Hajarapala wernane ireng dina pasarane wage mula wage lungguhe ana ing lor lah dene ingkang pungkasan Duryudana ewa dene kang pungkasan kang mapan ana ing pancer tengah ora ana liya kejaba Bathara Wisnu Wisnu saka tembung wis manunggal cipta rasa budi lan karsane manunggal kawula kang sarta gustine mulane wernane manca warna dina pasarane kliwon kuwi lungguhe ana tengah patokan iki piwulang iki minangka paugeran para kiai-kiai kuna kanggo ngitung-ngitung dina kena dititeni ya Ngger Suyudana kena dititeni mbuh lanang mbuh wadon yen wetone iki kliwon adat lupiya kok gampang entuk jodoh ning yo gampang pegatan iki gampang entuk jodoh mergo papane ana ing tengah arep ngetan cedhak arep ngulon cedhak arep ngelor cedhak arep ngidul cedhak ning yo gampang pegatan mergo mapane ana ing tengah ning kuwi mau mung sasmita lajeng ingkang paring sasmita kula wonten lintang mawewu ingkang sumunar cahyanipun kadidene seratan dewa negari lamun to kalaos mustika jati punika anasir menapa ingkang paring sasmita dhateng kula Kanjeng Hyang Putu Prabu Duryudana sira wajib ngunjukake rasa syukur marang Gusti kang murbeng jagat saka pangrasanipun Hyang ing Talkandra saka pangirane pun Hyang kuwi mono mujudake sasmita tumuruning wahyu mustika jati sakala mangsa ya sakala mangsa sing paring pituduh wahyu mau anasir angin sing paring sasmita ya ta wujude wahyu kuwi kadangkala wahyu mau paring pituduh sasmita anasir angin malaikate Jabarala wernane putih dina pasarane legi anasir angin sing paring sasmita babagan tumruning wahyu mustika jati Ngger Duryudana reh manguswamya ngambreng kadikaronaning kaswasih ring marga memalatgung risang ganta mastrat maja lengleng lalu mangulati surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah Bumya samara wayanto dados menika sasmitaning wahyu pancen bener Duryudana lajeng kados pundi supados Duryudana kasembatan anyadong kang sarta anyadang wujudipun wahyu mustika jati kala wau Kanjeng Hyang ulup makaping-kaping pun Hyang wis ngandharake yen to wahyu kuwi ambeke suci mula kudu cecawis wadah kang suci
gedhekake rasa sabar lan narima, rasa panalongso, njaluk pangapura marang Gusti Kang Maha Agung. Ing kono mbok menawa dalane sira bakal antuk kanugrahan wujute Wahyu Mustika Jati Kulup Nggih Duryudana. Kadyat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit duh sang retnaning bawana. Ya si tukang walang ati ya si tukang walang ati, ya si tukang enesing tias, ya si tukang kudu garing lagi cok pawan sabdo Horekang Sumewa gegering pasewakan tetungko prapaning Brahmana anyar katon drajak gawe cingak kang samya mulat. Leng-leng ramyaning kang sasangka menyar sasangka menyar mangrenggor mengpuri oh Pandita Karya Wangsit pindha kumbang ajabing bawang palugon lakuning lekas lo kita linuding kitung
kadung kadareng hamomor ngun manah rahayu hayu wana tan agolong gumolong manadukara amit pasang kalimantabik pisowanan kula sinabeta ing ila-ila duni dumawaing tawang tuwang nyuwun lumunturing samudra pangaksami dene kula cumantaka ngabiyantara tanpa tinimbalan dipun tepangaken kula wingking saking pertapan Sendang Purwa sudi amastani kula pun begawan Harimurti sungkem kula mugi kunjuk duh pukulun sang begawan Harimurti saka pertapan Sendang Purwa nok nggih ana wigati apa dene munggah ana Stinggil Ngastina kene Panembahan apa Panembahan nyuwun ndak bantu wujuding probya kinarya mbangun pertapanmu nyuwun pangapunten sinuwun dede prakawis menika ingkang kula pikajengaken nanging kula badhe barang pamer wonten ngarsanipun sinuwun Prabu Duryudana apa kowe bakal pamer bondo donya ana sak pengarepaning Ratu Ngastina Prabu Duryudana sanes sinuwun sanes ingkang kula pameraken menika kula pandhita ingkang kesdik ing paningal kula menika pendhita sing ngerti sadurunge winarah apa kena ndak ugemi tembungmu yen pancen sira pendhita kang kesdik ing paningal wis ngerti sadurunge winarah mara gage batangen dina iki Duryudana lagi menggalih apa menawi mboten klentu ing ripalungguhan sakmangke paduka sinuwun Duryudana nembe menggalih kados pundi supados wahyu menika wahyu wujuding mustika jati saged paduka regem leres menapa mboten hiladala Yasrari wuturu wetirawat wati wati lamun kauningan jagat dewa Bathara pangestungkara jagat bener ora sisip kang dadi kandhamu pranyata jeneng sira Brahmana kang limpat yen pancen kaya mangkono
mapan kebenaran. Duryudana sisan nyuwun senjata pitulungan. Piye carane Wahyu Mustika Jati bisa ndak regem? Caranipun gampil. Kaya piye? Nyuwun sewu. Ingkang kulina nampi wahyu menika sinten? Ingkang kulina cocok nampa wujuding kanugrahan niku sinten sinuwun? Pendak biar sing ngantuk wahyu mesti Pandhawa, lupute Pandhawa ya anak-anak Pandhawa. Kurawa sak ngestina ndak enek sing oleh. Tegesipun menika saya gampil. Pripun carane supados wahyu saged tumurun dhateng Ngastina sing kulina nampa wahyu kedah disingkirke gedene kudu dipateni ngoten. Yen sing kulina nampa wahyu niku Pandhawa, Pandhawa kudu dipateni. Bebasan kerot tanpa untu. Lamun to Duryudana mateni para Pandhawa, nyuwun sewu panembahan. Kula boten darbe kegiatan menapa-napa mengsah para Pandhawa. Sinuwun, sinuwun Duryudana, kula aturi lenggah ingkang prayogi. Kula pun begawan Harimurti ingkang sagah nugel guluning Pandhawa. Rodo montap lir kinetap duka yayah sinipi jojo bang mawinga-winga wangis yo jagat yo dewa yo Bathara anak Angger Duryudana bareng tak rungokke anggonmu sapet jagong lawan begawan Harimurti ana ing stinggil Ngastina kene ndak rasa hawane saya panas. Poneyang ing Talkanda ora bakal duka kok, Nggir, ora bakal duka. Poneyang ora bakal nesu apa maneh marang pendhita anyar katon iki. Ngene. Anak Prabu Duryudana lenggah ana dampar Prabon Ngastina kene sing wenang murba mobah musi ing kahanan. Sumurupa ya, Nggir. Bisma iki dilairake ana bumi Ngastina. Wutah getihku ya ana Ngastina kene. Ning aku ora lila yen wahyu kang bakal tumurun iki linambaran rasa gedeng keburu sengit apa meneh gawe kacintrakan arep mateni para Pandhawa. Pun eyang ora bakal menggak ning pun eyang ya ora bakal nyurung. Gumantung marang rasane Ratu Ngastina Duryudana. Ana tetembungan Suradira jayane ngrat lebur dening Pangastuti. Angger Duryudana bendina njungkati rambute ning ora tau njungkati atine.
Prabu Duryudana kula aturi sampun kalimput ing manah mirengaken ngendikanipun Mahatma Bisma. Bapa Panembahan Begawan Harimurti nggih. Kula sagah lair kang sarta batin mboyong wahyu menika ning wonten syarat-sarananipun. Syarat-sarananipun menapa Bapa? Kelungguhan pujangga agung Ngastina badhe kula suwun nggih. Lole. Sate gule enak rasane, sinden ayu enak rasane. Harimurti, lah kok enteng pangucapmu? Lanyo tembungmu. Kepengin dadi brahmana utawa pujangga agung ana negara Ngastina kene, apa kowe ora tau maca Quran? Apa kowe ora tau maca Mbah Google? Ngastina ki duwe pendhita kondang, pendhita sing manyar-manyar, pendhita Durna ya aku iki. Monggo, kowe arep ngendheh kelungguhan kok nang kene monggo, ning tak santet ra bosok ketemu Jondang Durna. Pengen dadi patih sisan ora kowe? Yen arep ngerangkep dadi patih monggo, arep ngerangkep pendhita dadi patih monggo, ning ya kuwi tak santet wetengmu, tak leboni radio, tak setel palapa ra keri wetengmu. Ora sang patih ora. Kok njur wong sak Ngastina arep nyantet aku piye to, Dak? Sampeyan iki tetep dadi patih. Syukur proyek isih jalan. Lajeng pinjang menapa paduka Panembahan badhe nyernakaken para Pandhawa. Sakmenika kula badhe bidhal nggih. Menapa mboten prayogi kula dherekaken Kembul Andrawina langkung rumiyin. Kembul Andrawina pinanggih wingking ingkang baken Pandhawa kedah dumugi ning sirna satemah wahyu mustika jati saged tumedhak wonten ing praja Ngastina. Nuwun inggih Panembahan mugi antuk pengasih saking Gusti Kang Maha Asih. Paman Sengkuni. Mula wonten dawuh nggih. Ubarna kang padha gantung sibo. Manira arsa kundur hangeraton. Nok dateng sedika. Sagebyar katalika wau purna pangandikaning Sang Buminata arsa kundur hangeraton. Dinta ing sang katong yen Cinandra datan singlar ing ubaya.